Ora sik, kowe bareng nganggo lendang kok malik. Gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun durung. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki suarane tetep kaya kirek digebuki ngono kok. Kok kirek ya iki bagus juga. Sing penting tak azu. Ah. Ya. Heeh, nek kowe iki ora asu sak kirike barang. Azu, ayu. Iya, wah. Ya, ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing Ngene to, demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek kringeten ya engko keringet engko ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wangun tenan kok nek lagi kaput ya dionter-onter ngene iki. Iya. Kuwi jane sapa sing akal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Hah? Ibu Azu. Ibu Ayu kok asu. Heeh. Ya ora apa-apa, ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Nek pase nek ki apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sindeni wis berusaha lho iki ya modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ha nek omong aku ora ana meneh nglendang arep kon guruki lendang tak guruki kowe. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira. Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Ku tak tukoke lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatine nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot wesi. Cangkeme kon nyokot wesi terus nang kon. Reketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasakuran sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono. SH terpilih sebagai Kepala Desa Kiritirta. Kepala piye? Ya. Kepala teneh babak bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Mengke saged mempersatukan kula warga sedaya. Nggih, mengke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Ayo, pun tinggi mawon mboten sak rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Heeh, wah apik tenan. Ya, iki sing maringi hiburan Pak Joko. Nggih, Pak Joko. Sik pundi to? Nah, goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Aku arep di semen apa piye? Oh ya acul di semen kapian akune. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi kowe sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wae sik anten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara.
Wah, sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan. Sari manis gula aren. Sari Senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Aduh. Terus beli itik di pasar Gombong. Aduh. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu aku terkesima. Ah, Alap-alap Surti Kanti. Oh, apa meneh kowe? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Piye Pak Senoke? Ora iso kowe. Angel e pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Matur sembah. Cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Nderek Mangayu Bagyo terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Giri Tirta Purwosari. Nyuwun lagu Liwung. Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya. Saking kula Aibda Totok Samsat Gunung Kidul. Wah, lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya. Aja dewah-wah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayogyakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan Neno lelampahan kang kapuri tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat. Ayo engko le joget lendange digunakake. Carane piye? Ngene. Ya, engko dijajal. Kudune ya nonton jogetan Gambyong ki piye. Kok tak ajar karo Pak Tiwi. Pak Tiwi lo pinter ngene-ngene. Iya, ya kowe belajar joget barang karo tak jajale. yo kayak rumah aku kaya ngejak sinden kentir to aku main. Ya ora apa-apa. Urung dimiwiti gamelane kok wis jendil-jendil. Ya, mangga. Ya. Yen liwat aku
Oh, kumat. Malih napa mboten napa sampun duwuk? Kumat no. Iya. Mau dinggoni lendang sore rot medun panggung mau apik suarane bar saya. Iya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ki ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le joget wis gelem nganggo lendang tok kipat-kipat ki wis apik. Apik to, Pak? Apik. Wajah berbakat patake aku kene. Berbakat dadi apa wis aku tak takon. Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Ah, kene mung waranggana, alah dene sekolah dhuwur-dhuwur S2 ming nyinden. Nyinden iki waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja baen-baen. Maksude piye maksude? Pemikirane dhuwur, ledek, sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek. Ledek, sinden, waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Kanteng aku ra iso ya berarti aku le pedo. Lah kok kowe ora kepengin kerja ning kantor? Kaya ngono. Kan kowe S2 psikologi kuwi coba
daftarke none Pak Joko kowe ditampa. Cenane Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno. Lho. Oh, cah edian. Teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pasena. Tresno kula kalih budaya Jawa iki ne. Nggih, tresnane budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Ya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Ya, ya kowe kudu bangga. Arep psikologi jane ya njur psikologimu arep tok nggo ngopo ngono lho. Loh, nggih mengke nggih sekolah melih kan sampun mengke nek wonten sinden S3. Wah, dalange sing napa ora gleleng. Sindene S3 padake ngono. Kowe arep ngonekke aku to? Kowe arep ngonek aku sindene dokter dalange lulusan SMKI meng arep ngono to? Sing bayari sapa? Sing iya. bayari S3 ya lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng. Nah iya. Ngono lho, tetep dadi ndasku. Ngono. Ndasmu piye? Bangga ya kepala. Dadi ndas dadi pengarepku. Ndas SMKI buntute brutune dokter. Kan gleleng. Iya. Ya wis matur nuwun. Matur simpan nuwun Mbak nggih, Elisa. sedaya mawon. Ya. Matur suwun, jan sedaya pawon, matur sembah nuwun. Ya. Ya karang bocah. Lah iya mbiyen ya saiki wis gleling no. Iya, saiki anggere muni Praisdelana perawatan. Waduh. Luluran ning salon. Wah, mbiyen dek urung dadi sindenku rambute brindil. Heeh. Awake irenge ra jamak-jamak gek kuru kae. Cah iki lanang apa wedok to? Iya. Kula wedok, Pak. Wo, ketemu kowe apa skripsi kan nulis tentang aku, Dek. Iya. Oh jam 09.00 bengi teko omongane seruban tanggahku do metu aku nganti ra kepenak. Iya, saiki iki ning perumahan ora ning alas aku ya. Aku lu ning alas pripun Pak Sino? Napa tanggaku enten apa Pak padu napa mboten? Darane aku paduro bojoku. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Werna-werna ya. Iya. Sinden digoleki karaktere dhewe-dhewe no. Iya. Yo, ki genti Mbak Lian saka Kebumen. Monggo, Mbak. Iya. Bahasane beda meneh, beda dhewek-dhewek pokoke ora mapak ora kepenak kaya kowe. Iya. Monggo Mbak Lian. Iya. Ki tuli ora nganggo lendang kepriwe karepe? Nggih, kepripun, Pak? Tuli ora nganggo lendang. Lendange kula gigal wau, Je. Gigal ki apa sih? Rogol. Rogoh? Rogol, Pak, tiba. Tiba, tuli nyonge radong bahasa Gigal ning Kebumen. omah. Gigal iki tiba. Nggih. Oh. Ya tuku sih lendang regane pira? Kula pun enten teng omah. Oh, lah kok gigal nang sentrong mau. apa? Gigal nang sentrong. Gigal ning sentong Nggih. ora dijupuk kepriwe sih? Ya mau kesusu kedagar-dagar kok. Apa? Kedagar-dagar. Ya kapan sih nyong ora kedagar-dagar mung gena adoh dewek kok. Kedagar-dagar ki apa ta? Kesusu, Pak. Oh, alah kesusu-susu kedagar-dagar to. Iya, oh alah ora ngerti kok aku. Ya sesuk wah entuk basa anyar iki berarti. Iya. Sok bojoku tak lokke kuwi dagarmu kuwi aku ya. Iya. Dak susu. Aja ditokno sak nggon-nggon ki dagare. Nggih beda kaya niku nek ngene kula dagare niku nggih kedagar kesusu. Iya. Nek teng mriki ya kesusu-susu. Ya tuli bener kedagar-dagar ki anake nangis gak didagari. Iya. Ngono ya. Ya ora apa-apa karang basane dewek-dewek ya. Basane dewek-dewek, Pak. Ya pokoke Kebumen ya ora ngapak ora kepenak. Iya, ora ngepak ora kepenak. Iya. Wah, apik ya, Mak. Oh ya kudu belajar pinter pirang-pirang basa. Ya kudu nek ora ngono ndak ora iso ngladeni. Tuli mari nembang apa, Mbak Lian? Niki wonten pamundutan mboten, Pak? Ora ana ki mengko pamurtane liwung tuli si sinden kiye si nangka blonyo. Siapa? Napa? Sinden apa? Sinden sing arep disuwuni tembang liwung tuli si nangka blonyo. Nangka Nangka blanyah.
Nangka blonyo niku napa? Nangka sing wis ya setengah bosok. Nangka sing mlethek dewek ngono kuwi. Mlethek dewek pokoke. Oh. Nyonge seneng sing mlethek dewek. Iya, ora usah dipletekno mlethek dewek pokoke. Iya. Iya ora dikapak-kapakna mlethek dewek ya. Iya, tuli enak, tuli duren nek mlethek dewek ya kepenak. Okay. Nangka mlethek dewek ya enak. Apa-apa sing ning mlethek dewek mesti kepenak. Iya. Apa? Arep nembang apa, Mbak? Niki wau wonten ingkang WA. Pak Iya. Soeharto saking DPRD Bengkulu. Pak Soeharto, wah adoh timen ki. Nggih, kula wingi plesir teng mrika. Oh, nyinden maring kana, maring Bengkulu, ketemu Pak Soeharto kuwi. Nggih. Terus nyuwun lagu. Nggih, Pak. Ya, ya ora apa-apa dicaosi. Kok bisa ngerti ya? Tuli streaming. Iya ya. Iya. Ya. Iya. Aku iki nganggo mikir lho omong ngene iki asine. Iya. Ya wis ora apa-apa. Mboten usah dipikir warna-warna lah, jor bae. Ya ora dipikir tuli nyonge ya kudu bisa bahasa cara kana sih. Berarti jenengan nggih kudu kumpul kare sing sekakulon-kulon. Ya wis nyonge kulinakno. Kumpul ya saka dikulinakna kumpul kare sing sekakulon-kulon nggih. Lah ora ana sing tepung nyonge, ora ana sing kenal. Sing kenal maming Rikat. Rika gelem lun nyong kumpuli. Kepriwe? Aja cengengesan nggih. Nembang apa? Kangen menika, Pak. Kangen. Ya. Pamundutan saking Pak Soeharto. Saka Bengkulu. Iki nek streaming ngene iki sak donya ana, iso nonton kabeh saka Chili, saka Kolombia, ya Argentina. Ngendi? Argentina. Argentina iso saka Amerika Serikat, ya Amerika Latin, Amerika Gedrik, Werna-werna pokoke. Kabeh iso nganggo bawa ya, Mbak ya? Nggih. Ya, Mbak Lian. Iya. Putrane pira sih? Kula. Iya. Pun kalih, Pak. Wis loro. Nggih. Oh, iya. Cakep pripun sih? Tuli nyonge ngira Rika isi perawan kaya kowe. Wis loro ya? Wis loro. Iya. Garwane nyambut gawe nanti. Napa niku? Bojone Bojone Rika Nyong. nyambut gawe nang endi? Bojone Nyong tak wekno wong lah. Hah? Tak wekno wong. Kepriye maksude ki? Ucul, Pak. Ucul. Tuli bojone uwang apa kewan sih? Ya kira-kirane upamane ucul wong apa kewan? Ya nek ucul ya kewan, tuli nek kebo ya di kandangna, tuli ucul kaya kowe. Nek menungsa apa ucul sih ya ora memper kaya kowe. Ya bojone Nyong ya menungsa, Pak. Oh iya. Itu bangsane celurut apa ya ucul. Ucul Ketek ya. apa maning ya ucul. Ucul artinya kepriwe sih ki? Oh, anu, pisahan kaya kowe. Oh. Oh apa? Randa ya? Nggih, Pak. Aduh kaya randa. Kula Ya. jujur mawon. Wis ora apa-apa lah. Pokoke nyonge dongakno Rika entuk bojo sing tanggung jawab ngesuk. Amin. Ji. Tuli diuculna mesti ora tanggung jawab ki bojone kaya kowe. Mana yen ke taman wuyung tapang wong kang lecet
senadyan amung sedhela mimbu isang semeng lagune kangen ya Mbak? Kangen. Ya. Sing keprek 7 sasi kaya kowe. Nggih. Oh, 7 sasi lawas enggonku ngenteni. Ayo dilanggamke sisik engko terus dindangdutke. Ya, kaya ngopo? Iki lagu kuno iki no. Ya, mula kanca-kanca wajib ngeling-eling eneh. Ya. 7 sasi nanane nentek kuntang kedet kuntang. Ya, kuntang ya. Mangga, ya. 7 sasi lawase kan kangen mong sliramu wong bagus kang ati-ati wong tansah tak limpi jroning ati kangenku setengah mati senang kula ya mas ya aja lali ngelingon marika jaman semana selamat janji aku sepi wong ngenteni lahir batin tresnaku tulus ning ati kangen ini rasane wong bagus tapi tak tunggu kangen kangen apa tandane rindu-rindu tandane kudu ketemu lahir rasane rindu-rindu matur sembah nuwun Mbak Lian. Ya, Mbak Lian sapa? Lian Dinaninata. Ngawur ora. Lian Sindung Riwut. Ya. Mbak Lian Sindu. Ya, saka Mirit Kebumen Jawa Tengah kaya kowe. Ya. Ya kaya kowe, kaya Lemper lan sapiturute. Kaya kowe kuwi angel lho nek basa kono iki tenan. Ya, ning ya pancen ya daerah Indonesia iki endahe nang kene iki lho. Ming keletan sedhela we perjalanan Yojo tekan Kebumen iki ming paling 2,5 jam. We tata basane wis angel. Kuwi Kebumen ngetan sithik jenenge Purworejo. Kuwi sing ngiring kulon ya ora iso nganggo i ning e, minggir. Heeh. Minggir. Heeh. Petik. Heeh. Pokoke ora pitik iki ora ning petik, minggir petik. Silit. Ah iya. Ngawur kowe ora. Kuwi tenan kok. Iya, ya pancen bener ngono kuwi. Pancen ya kabeh iki ngono kuwi dhewe-dhewe. Iya. Aslagine aja kok sing ado-ado. Ya kuwi mau tak omongke nggone Ika mau lho. Iya. Kuwi bebasane wis beda kok. Iya, pancen ya bener. Aja kok tekan nggone Ika. Ngayo Jakarta tok wae. Sleman, Bantul, Gunung Kidul
Kulon Progo iki wis beda. Oh iya ya. Iya, Bantul ki anggere dijak ngopo ngono iki. Yo rono yo, Mang. Mang kuwi wegah, Mang. Iya. Oh ya mak iya dhewe-dhewe mula Indonesia itu keindahannya luar biasa. Ya pancen bener. Heeh. Ya saiki ngedukke iki digopekno ndak selak pangan codot nangkane. Heeh ya. Iya Tin, medhun Tin. Ya. Wis rasa peke po. Alendange wis cupet kok. Iya. Kancane do iso tekan sikil dhek mung tekan wudel. Apa lendange? Waduh ya. Yo alon-alon, lon. Kurang seru. Ngandel ora. Ayo padha karo ki ngembake kaya iki lho. Buta sing pinggir iki lho medun. Iya. Maslek ngono. Padake bulldozer ya. Bulldozer ya malah dikukup Pak Joko. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si nek mbokku mbiyen slempitke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange sing dislempitke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis, ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kan apa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Pasti nggo nanti. Wesi nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to, wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi kae lho. Lah iya. Gorden kare ana serekane saka wesi kae to, reket-reket akeh wesine tok cokot. Gordene dipasang ning isore dadi ki malah reket-reket. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestarian Dayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Oh, ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel wae piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis wedian Tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to? Ha Pan iya. ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Ya rasa dialem mau. Kowe iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh ya saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Kasidali wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane mulune dicukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Lah yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho ra percaya wis ditransfer iki.
minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku biyen taun nimbali ade ning Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek. Ya. Ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya. Monggo. Ki tembang sik sesideman sik. Nyo, amplope. Aku nek karo kowe ora wani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Ora dibahas. Biyen aku karo kowe apian lho, meng kowe iki ra niteni karo aku nyo tambani sik. Ampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gak aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki sok disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah, oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Nek nek mbotmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi jiji. Wong Ya aku aku nek ra diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung nimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek ra kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ra atas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ra atas ya piye? kemucoh kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ora atas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos tak ya. Yo dibawani sesideman. Wiwitane anderek sang peke Tuk mumbar. apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Rasah dibales ya wis ben. Yo.
marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Heeh. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus Bendera terus ngayung-yung. putrane pira Mbak Tati? Siji no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. Ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya njebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok anggota sang apa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. Selendang kuning Kang Sangke. kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis Hangung romarang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidengan becik monggo luwe becik paling Nena liwat kincanging alismu aku isih
mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik-encik. Nek runtungan le joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dentang-tang tak dentang-tang. Ngene. Oh jenengan nang kene iki gek tak ngono. Maksudku aku kok sampluk ngono. Ora apa-apa, ora masalah anggere ora gelem bayar ora bayaran ora apa-apa. Ya aja. Nah iya. Sing apik lendange iki dimanfaatke. Ya kok tak manfaatke. Engko bar gara-gara dimanfaatke nggo tutup mripat. Iya. Ya turu. Ya. Urip ana dene kita turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise ya sapa Mak. Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara, alamate Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwa Purwosari. Oh iya.
Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandhang gerah, ya. Gerah terus iki WA karo awake dhewe, ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat. Oh iya. Ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampeke tekan kono. Nya diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Arya Pak Haryono. Katuran mriki. Ayo kowe sing ngrono kok goblok. Lah. Kula mriko. Heeh. Adoh lho, Pak. Piye? Ayo ngepit. Kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas ben daturke Pak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA karo awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Heeh. Nggih. Engko diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Aryan, Pak Haryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15/2 Giri Purwo Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora iso wong merga panjenengane nuwun sewu tindak kowe ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Iya ya ora. Nasi Timur napa sampun sepuh? Oh sepo jenenge Wepak kok. Oh, mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora ngatekke pake lho. Ya, iki Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Heeh. Dikompliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa Tatin. Ya, iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Heeh. Oh nggih. Ayo Dik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sinden kok mutahke suguhan barang. Tak pindah mak buak ngono lho. Ah, kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sinden kok karindas tok dingil-dingil. Ayo, Bu. Iki ya mundhak ayu, aduh. Lendange nganti kangsrah lemah. Iya. Slendange kon ngenten iki lho, Bu, kon ndelehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora dilok. Ayune kok ngene kok. Wah. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi? Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Disawang saka kadowan ki to ayu. Apik. Dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya, Bu ya. Wis cantik le dandani 2 jam lho. Sapa? Nuwun yo, Des. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho, Pak, dadi wong wedok dandan. Nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam kok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek, ayo. Wis angel kulite iki wis ngriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klindring. Heeh. Ya Ya ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya, Bu, ora. Ah, wae ayo. Aja. Asli karo melet. Kowe ngenyek wae. Ngenyek kowe ora. Dadi cil wong cilaka aku nek. Ah iya kok. So, aku ora nang. Oke, ayo Apa? melet meneh kae lho. Sapa lho aku ora. Ngalem kok karo melet ki Melet ngece. piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Yo. Liwung mangga diaturake. Yo, ayo yo.
dhewe. Piye le edan piye? Ayo gelah wong sing Bapakmu itu obah-obahke sing gedhe. sing tuwa wewe wani jungklik-jungklik kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek junglik-jungklik maut-maut e. Apane? Hah? Aku wani jungklik lho. Lho. Wani ta? Isih singset ta aku. Ha ta? Dul. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kaya. Dadul-dadul dising des. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ha iya, ya kudu nek Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Iya ya obah. Ya. Aku diwarai to, Bu. Ya, aja tak marahi no. Alah, cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, Persis, heeh. Ayu ndi? Ora nek kowe jajan karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendel lho? Kok Nek karo aku. Ya, mangga. Sabda pandita. Kayak lho. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Ane le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit kok dadak dinggo nang ngene-ngene iki barang iki ngopo? Pamrih lho, manis-manis kene tak sabet sisan. Piye kuwi? Apa-apa ora oleh. Kita iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Iten ana sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kowe. Arep tak ngapake. Wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni mandeg sik pipis. Ora ana mandeg-mandegan aku. Tak uyuhke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul-betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah wong kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake Mas seneng nek duyuhi kok kuwi. Iya. Sesuk ana dalang klebus. Mergo Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngopo? Aduh, tak sumeti kembang api. Dor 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 dor. Aneh pretik. Oh alah. Prastiwi. Jan wong kok kaya ngono. Sunek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok.
Yo, mangga. Sabda Pak Bambang meneh. ora wis ndameng dinyek. Kuwi mau didom wong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ini kok apian dengare lah, bocah kok baguse kok ngene iki. Mrene. Ben nengke wae ora apa-apa. Iya. Tenan. Wis wong sinden anggere wani ro dalang wis ditenono. Iya. Ditenono apa nek kowe ya ora mandi wong umure tuwa dheke ro kowe. Tur dasare kae ya cikal bakal sindenku kok no. Wo. Yen aku ajar mayang ngalor ngidul upahe lagi 800 karo tengah yuta. Iya. Prastiwi iki wis melu. Lara apa mbiyen? Oh iya to. Heeh. Nganti tak ngaus seragam randi kebayak tak nei lungsurane makku. Iya. Monggo makku lemune ra jamak-jamak dadi malah kaya memedi sawah kae mere-mere. Kuwi ya trima, ya ora apa-apa ya, Mang. Mulane saiki ya piye-piyekno nek apa netizen utawa streaming iki kadang kala sok anu kok kan niku Mbak Yu kula dadi wis ben sauni-unine nek kira-kira atine lagi ora seneng ki terus ngunekke sak penake dhewe. Iya. Ngono ya Mak iya sesuk nek pas turu tak rute karo kursi no. Iya. Arep tak taleni nggawa kursi bis kae dadi nek kancane do mandeg-madang dhek. Ayo pras madang. Modar. Ayo teruske dhisik critane engko ndak mandeg dalan jam 1 kurang. Iya, Ger. Koko Prabu. Koko Prabu Ngamarta, Koko Prabu Ndarawati, miwah Koko Prabu Mandura. Mugi andadosna ing kawuningan kados menapa bingung ing manah kula. Duk nalika kula sarembag kelawan pun Nyai Wara Sembadra. Bilih ditekel nggan sak mangke ing Ripaduka ing Madukara badhe ngawontenaken tata upacara siraman. Inggih menika krana sampun ngancik Sabta Candra etangan kelunggan jabang bayangipun kinandhut dening Yayi Wara Sembadra. Namung kados menapa guragaping manahipun ingkang rayi ing Madukara. Sareng Sembadra munjuk atur kelawan ingkang rayi. Bilih Wara Sembadra kersa angadani tata upacara siraman nanging ingkang nyirami sanes jasad kula utawi ingkang rayi pun Madukara. Keparengipun Yayi Wara Sembadra boten lega raos sing manahipun menawi upatata cara siraman menika kala wau. Mboten Kakang Mas Jodipati ingkang nyirami dhateng saliranipun inggih pinipun Wara Sembadra. Arjuna, kula wonten paring adhawuh. Perkara kaya ngono lah kok tok gawe susah. Mongko nyatane kadangku Yayi Werkudara kuwi kadangmu sepuh, ya kuwi satru ing Jodipati. Lah mbok ya utusan lawan Ayaka ing Madukara. Utawa pepatih Madukara supaya munjuk atur ngersaning kadangku ya kuwi Yayi Dimas Werkudara. Supaya tata upacara siraman iki mengko bisa kaleksanan. Jernyatane apa kang dadi pamintaning Wara Sembadra mono ora sayekti panjaluke ibu ingkang ngandhut Sabta Candra nanging kuwi pamothaing jabang bayi. Yo Janaka. Ming perkara Sembadra nek kepengin disirami dening Si Werkudara wae, lah kok dadi kok gawe bingung rasamu. Yen pancen mengko Werkudara ora gelem nyirami lawan Wara Sembadra, kowe wadula karo aku. Aku ingkang bakal nanting karo Werkudara. Ing atase adine lanang duwe panjangka sarta adine wadon Wara Sembadra duwe pepinginan disirami dening Si Werkudara. Yen pancen Werkudara iki mengko ora gelem nyirami kalawan Wara Sembadra, kowe wadula karo pun Kakang. Aku ingkang bakal nanting karo Werkudara. Koko Prabu, Arjuna piye? Mboten perkawis menika. Namung estunipun kula sampun utusan kelawan Ayaka ing kasatyan Madukara. Supados munjuk atur dhateng Kakang Mas Jodipati. Nanging mugi andadosna ing kawuningan
Bilih sakmangke sampun wonten setunggal candra etang kelengganingga dinten sakmangke menika Kakang Mas Werkudara nilar kasatriyaning Jodipati. Mongko mboten wonten baban ingkang mengondo ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Miwah mboten wonten ayaka Jodipati ing nampi pitungkasipun Kakang Mas Werkudara. Mila bingung raosing manah kula Koko Prabu menawi ngantos swara Sembadra menika mangke gagar wigar anggenipun gadhahi pepenginan dipun sirami dening Kakang Mas Werkudara. Kuwatosing manah kula menawi sakmangke lairing Jabang Bayang gadhahi ciri krana boten kasembadan panjangkanipun anggenipun nglampahi tata upacara siraman Sabta Candra boten kelampan dipun sirami dening Kakang Panenggak Koko Prabu Wila jagat Dewa Bathara jagat Pangestukara. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Lah apa Syadi ora utusan kelawan peranganing para prajurit kasatriyan utawa Punggawa Ngamarta gedene marang Nayaka ing Jodipati supaya angkulare menyang dilenggahi ngadiku Si Werkudara. Sampun boten kirang-kirang anggen kula utusan kelawan para Nayaka miwah Punggawa ing Madukara supados angupaya wonten pundi lenggahipun Kakang Mas Panenggak parandene gagar wigar tenantuk karya. Mboten sami mangertosi wonten pundi lenggahipun Kakang Panenggak menika Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Koko Prabu kados pundi? Wela dalah. Kosek Kresna, iki ora rembug ingkang enteng nanging rembug sing wigati sabab kaya ngendikaning Kyai Prabu mau. Panjaluke ibu ingkang ngandhut Sabta Candra kuwi pancen dudu panjaluke ibu ingkang ngandhut nanging kuwi pamutahing Jabang Bayi. Merga ujare para sepuh ngendikaning para kaki-kaki nyebutake wong sing ngandhut Jabang Bayi ngancik Sabta Candra kuwi etungane malah tuwa. Mekaten Koko Prabu. Mula tumangkaring Jabang Bayi ning kandhutan wis bisa nyuwun sarana linairake dening ibune. Mekaten Koko Prabu. Janaka kula wonten paring adhawuh. Apa ora iso disuli liyane kowe kandha karo bojomu Wara Sembadra? Apa ora ana wong lanang liya utawa satriya, Nalendra utawa Brahmana ingkang bisa nyuli Werkudara supaya upacara siraman iki aja nganti gagal? Koko Prabu, monggo klatriyane mbari dhateng pun Wara Sembadra piyambak. Babakan perkawis menika kula mboten mangertos. Lara ireng ana dawuh mapa Kakang? Apa ora ana satriya liyane Werkudara ingkang bisa dadi sarana nggonmu nglakoni upacara siraman? Kakang Prabu, ora lega rasane atiku yen ora siraman diting Kakang Jodipati. Mula upama Kakang Jodipati ora kepareng rawuh ana ing kasatyan Madukara lan ora enggal kundul marang kasatyan Jodipati, trima ora nglakoni upacara siraman. Kose lah nek Syadi ora nglakoni upacara siraman yen nganti ana ciri gethek ing Jabang ingkang kinandhut iki mengko kepiye? Mula Kang Sangga kuwi aku nyuwun kanthi banget ya kuwi Kakang Mas Panenggak ingkang kudu nyirami nggone upacara siraman ana ing kasatyan Madukara. Dasarmu apa to Sembadra? Ora nganggo dasar apa-apa ya mung nalika semono aku ngimpi yen to Kakang Mas Jodipati nalika semono jroning pangimpen kaya katon sumunar cahyane mangku Sang Hyang Candra tumuli katon bagus citrane lan kadereng rasaku yen to sesuk titiwanci upacara siraman ora lega rasane ngatining Sembadra yen to Jabang Bayi iki ora disirami dening Kakang Panenggak. Janaka kula wonten paring dawuh Koko Prabu Mandura. Lah wektu dina iki apa Syadi wis ora utusan marang Nayaka? Apa isih ana Nayaka ingkang mbok utus supaya ngupaya menyang dinunung Si Werkudara? Koko Prabu, kula sampun utusan kaliyan Kakang Semar dalasan atmajanipun para Panakawan supados angulari tuwin angupadi wonten pundi lenggahipun Kakang Jodipati. Malah kula sampun wanti-wanti dhateng Kakang Badranaya. Kula suwun sampun ngantos wangsul dhateng kasatyan Jodipati menawi boten sareng kaliyan Kakang Jodipati rawuh wonten ing kasiat Madukara. Koko Prabu Baladewa. Sikra-sikra yen permana kanca
Sikrong rakit nawang sesongko Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurta kura reka kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang didemadaning kasatyaning Madukara nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nalindra ing Mandura tuhu Nalindra ing wicaksana wasis ndadosaken legeg nenggih satra ing Madukara Raden Janaka nalika semanten lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jarwa keca nginang udra ngabange dodro manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping wirya Sri Barbanamuk apa to kang dadi darunane ana satunggiling Nalindra trata sabrangking wantun mancat Pancariti minggah wonten pendhaping kasatriyan akarya geger kang samya mulat mangrombaing para kawula kanca pihak ana daya minggih njaluk dalan Sinongwati
si jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng hawita dencengan Koko Prabu Ndrawati dereng ngantos paripurna anggen kulang midhangetaken sabdanipun Koko Prabu menika wonten satunggiling nayaka wonten wujuding Nalindra ingkang sowan wonten ing mendhaping kasatriyan Koko Prabu Yayarjuna nadyan dikaya ngapa iki wujuding Nalindra mbok menawa wigati nggone ngabiyantara ngersaning Syadya ning pendhapa ing kasatriyan Madukara Dimas mara diageti mbalana apa wigati ning Nalindra iki mau kula dilenggah ingkang langkung prayogi Yayarjuna ya kaya wis ora kapenak nggone pun Kakang Abiyantara Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanu panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun teka rawuh wonten ing pendhaping kasatriyan Madukara Kisana mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang abdipun Arjuna Kisana nona mit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni demawing tawang tuwang nuwun sewu Raden saderengipun kula ngaturaken menapa wigatosipun saha kula ngaku sinten sejatosipun ingkang abdi menika kala wau kula badhe nyuwun mriksa menapa para saestu kula menika sowan wonten ing kasatriyan Madukara mboten wonten kalih inggih mriki menika ingkang winastan kasatriyan Madukara menawi mekaten paduka menika ingkang kekasih Raden Janaka dasar kasinggihan mekaten Kisana ingkang katemben rawuh dalah wah menawi ngaten mboten sisip anggen kula kedarang-darang kekalangan ngupaya wonten pundi denengipun kasatriyan Madukara dinten sakmangke sampun kelamban kula ngabiyantara ngersanipun Raden Janaka waduh menawi ngaten cocok kalian ngumandang tuwin kondhangipun Raden Janaka satriya bagus tanpa cacat gawaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling tur kondhang bagusipun menika separo jagat dipek Raden Janaka piyambak wonten ingkang separo didompong sak donya kula komanan teng Plekedot ngenten iki inggih nyatanipun menika sanes pikajengan kula inggih boten dados menapa dipun tepangaken kula menika wingking saking negari Panggulan Jagat wingking saking negari Panggulan Jagat inggih ingkang sudi mestani dhateng kula Prabu Jaya Lengkara lho nggih kasinggihan mekaten Raden nuwun sewu Raden kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula tampi dawah sami-sami Kisana inggih wah matur lho iki menika sinten kula nuwun pangapunten wonten wanita Sristya ing warna lenggah jajar kelawan jengandika Raden dipun tepangaken menika tetimbangan kula tetimbangan tegesipun menika semah kula wah garwa inggih kasinggihan mekaten garwa ingkang wewangi inggih menika putri Mandura Diahayu Wara Sembadra menika inggih kasinggihan mekaten wah adalah edan kula nembe pinten-pinten menika nyumurupi wonten ing layar-layar ageng Wara Sembadra menika kacarios rak menika ingkang nalika semanten dados
Menapa menika iklan sabun mandi? Sanes kisan. Oh, sanes. Wah, menika kula kinten menika ya ayune ora jamak-jamak. Ning nuwun sewu menawi dipun tandingaken kaliyan para sembadra menika, wah, mboten sakpro sekawanipun. Nembe menika kula nyumurpi wanita ingkang ayunipun seprapat jagat. Dasare sing kakung kondang, baguse separo jagat, sing putri kondang ayune seprapat jagat. Kula nuwun sewu. Nadyan kula menika dereng nate nyumurupi widodari ning kula kinten widodari menika kemawon kawon kaliyan para sembadra. Lho nuwun sewu menika nedeng Gerbini to? Inggih. Nembe kemawon Gerbini. Wo, sampun pinten wulan? Sabta Candra, Sabta pitu Candra, 7 sasi kasinggihan mekaten. Wah, edian. Wah, wong ayu ki arep meteng 7 sasi kok ya tetep ayu. Wong ki nek disawang saka ngendi-endi katon ayu arep meteng 7 sasi ya tetep ayu. Wah, beda karo bojoku kae. Entuk 2 sasi meteng lemune ra jamak-jamak ngelomprot. Monggo nek turu mlumah iso ndledek tekan dindi. Inggih. Wah, ya pancen wae ning ya kabeh kuwi wis ketimbangan. Wis dadi pesine. Kasinggihan mekaten kisana. Nuwun sewu ingkang wonten wingking panjenengan menika kadang kula Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten. Wala dalah. Pambayuning Pandhawa kasinggihan mekaten. Ah, sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Inggih kisana. Dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Nggih, matur nuwun. Matur sembah sinuwun ingkang tanpa pepindhan. Prabu Jaya Lengkara wonten dawuh. Wigatosipun menapa dene jengandika rawuh wonten ing kasatyan Madukara. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sampun kula tampi. Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih estunipun kula menika wale-wale menapa? Mboten saking pikajengan pribadi kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening sesembahan kula Nalindring Plangkawati Prabu Jaya Murcita. Kula nuwun pangapunten. Ngendikanipun panjenengan menika Nalindra. Inggih. Negari kula panggolan jagat Prabu Jaya Lengkara. Teka Nalindra kok nggadahi sesembahan. Mesinipun Nalindra menika mboten saged nggadahi sesembahan. Saknginggilipun Nalindra menika namung panguwasaning Gusti menawi jengandika nyembah tuwin gadahi sembahan menika inggih Gusti ing karya jagat. Nanging sabab menapa paduka dipun utus dening sesembahan. Mergi kula menika tasih kebawah keperintah negari ing Plangkawati. Kula menika tasih dados reh-rehanipun Prabu Jaya Murcita. Menawi mekaten negari panjenengan menika dipun jajah negari ing Plangkawati. Mboten dipun jajah. Nanging sabab menapa jengandika purun dipun utus Nalindra ing Plangkawati. Amargi Ratu Plangkawati menika sembahan kula. Teges panjenengan menika Nalindra ingkang dipun jajah negari ing Plangkawati. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Nanging pendak sasi sepisan kula menika asok bulu bekti, glondong pengareng-areng, peni raja, peni guru bakal, guru dadi. Kula kunjukaken Prabu Jaya Murcita. Menika tegesipun negari ingkang dipun jajah. Menapa inggih? Inggih mekaten kisana. Wah, lah kula malah mboten mangertos. Mboten menapa-menapa. Kula menika dados nalika dijajah ya seneng, ora dijajah kula menika ya seneng. Sing wigati kula menika tetep dadi Nalindra wonten negaring panggolan jagat. Menawi ngaten menika kawula panjenengan ingkang rekaos. Kawula ingkang dipun sumuni pajek tumraping negari, pajek menika mboten kagem panjenengan nanging panjenengan aturaken dhateng Nalindra sanes inggih menika Prabu Jaya Murcita. Mboten menapa-menapa, caranipun nginggahaken pajek. Mekaten inggih. Caranipun nginggahaken pajek menawi pajek ingkang kedadipun bayar menika 10 real, menika kula damel selangkung. Ingkang sedasa kula aturaken Prabu Jaya Murcita ingkang gangsal welas kagem kula. Menika tujuipun kula mboten ajeng mlarat. Menawi mekaten panjenengan menika mangke mboten dipun remeni dening kawulanipun. Mboten menapa-menapa. Ratu ora disenengi kawulane kok mboten menapa-menapa. Bonto, sapa to sing arep wani karo ratu?
Kula menika kondhang Ratu Agung sejagat. Mila sinten ingkang badhe wantun kaliyan kula? Ngaten kisana. Nggih. Kula menika kondhang Ratu Agung sejagat. Nanging sabab menapa Ratu Agung sejagat kok dipun jajah dening Nalindra Plangkawati? Mboten menapa-menapa. Sing wigati kula menika diakoni Ratu Agung sejagat. Kula menika Ratu Agung sejagat Prabu Totok Cakraningrat. Koko Prabu? Nggih. Menapa menika ingkang wonten koran-koran sajake iya? Rada sowak ngono kok. Maradaya. Aku niku Ratu Agung sejagat gundule atos suwe. Iki Koko Prabu dipun sarehaken. Menika rembakipun kaliyan pun Arjuna. Ya, kaya ngapa tak rungokke. Yen pancen iki mengko becik-becik sediane Prabu Jayalengkara. Mestine wae Janaka kudu nglungguhi Bawalaksana. Yen bakal mbebudhek banyu bening kanan kasatyan Madukara. Iki ana lakon Ratu Mandura ngajar Ratu Agung sejagat. Koko Prabu sabar. Yo, tak sabar-sabarke. Lajeng kersanipun menapa Prabu Jayalengkara? Nggih, sekawit kula matur dipun utus sembahan kula Prabu Jayamurcita ngaturaken Nawala. Nawala, kasinggihan mekaten. Nawala saking Prabu Jayamurcita kunjuk ngersa paduka Raden Janaka. Nawala menika mboten badhe kula bikak, mergi kula mboten badhe wantun kaliyan purbawasanipun Prabu Jayamurcita. Tasih wetah. Monggo. Raden, kula aturi nampi Nawala menika kala wau. Mugi kunjuk ngersa paduka Raden. Inggih, mangke yen Raden, salajengipun pados silar kula piye? Inggih. Bola bali omong Nawala kok malah nyenguk meneng wae. Kula aturi sabar. Ngladeni Ratu Agung sejagat kok sampeyan tugel gulune. Inggih. Ngatosan. Monggo kula aturi nampi Raden. Kagat risang kapirangu rinanggul kinempit kembit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ana sing tias ya si tukang kutu kering ya si tukang kutu kering ing hong Arjuna wonten maring adawu bareng siadi nyurasa layang lah kok entuk remet kaya wong nawong duka eneng apa Yayi Janaka eneng apa bareng wis maca layang diaturake karo Jayalengkara marang sira Yayi Arjuna lah kok dadi tok remet layang eneng apa Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur sarta mboten saged paring wangsulan kaliyan Prabu Jayalengkara lho sebabe surasaning Nawala saking Prabu Jayamurcita bilih piyambakipun badhe nglamar dhateng rayi paduka pun Wara Sembadra badhe winengku garwa wonten negari ing Plangkawati. Lho, nglamar Wara Sembadra? Kasinggihan mekaten, iblis lanat karepe dhewe. Semangat harus maning jajalan sukertaning bawana iblis lalate Jayalengkara wonten dawuh menika sinten kowe durung tepung karo aku iya dereng lek ana mripanmu Gatena Gambapa iki Tata Mandura Prabu Baladewa aku kadange tuwa Wara Sembadra kowe ngerti ora isining layang mau apa iya kula mboten mangertos amargi kula mboten wantun nyurasa tulising tulis jroning Nawala menika kalau lek ana mripanmu Gatena Gampamu Prabu Jayamurcita Ratu Gusti sing utusan karo kowe ngaturake Nawala iki mau isine Nawala jebul Jayamurcita nglamar karo adhiku Wara Sembadra. Lho, Sira Prabu Jayamurcita nglamar kaliyan Wara Sembadra. Ya, pancen kaya mengkono. Nanging ing menapa paduka ingkang duka. Lho, kowe ngerti ora kowe? Iki dulure tuwa Wara Sembadra. Monggo yen melek mripatmu Wara Sembadra kowe wis ora legan meneh. Wis pinengku garwa dening adhiku Janaka. Tur kowe weruh lagi wae nyebut Wara Sembadra iki meteng 7 sasi. Kok arep dialap Ratu Gustimu iki Ratu Gustimu iki picek mripate apa piye?
Menapa Ratu Gusti kuwi ora pro? Yen para Sembadra iki menengku garwa dening Janaka. Jagat iki digelar ora mung sagodhong kelor. Jagat iki jembar. Gusti nitake wong wadon kuwi pirang-pirang ora mung para Sembadra tok. Yen Ratu Gustimu Jaya Murcita kuwi durung kagungan garwa, mesine iso milih wong wadon sing legan. Ana ratu kepengin ngrabi karo wong wedok, kok ngrusak pagrayu mbubah bebrayane adikku lho, Janaka karo para Sembadra. Lho. Nah ngaten cetha sanget menawi Prabu Jaya Murcita menika mbetahaken para Sembadra. Ya, pancen kaya mengkono. Ha, menika ngaten kemawon sinuwun. Piye? Wangsul kula wonten negari ing Plongkowati menika mangke menawi boten boyong para Sembadra. Tartemtu kula dipun pidana pejah dening Ratu Gusti kula Prabu Jaya Murcita. Bila ingkang saking menika seru sanget panyuwun kula boten etang-etang menapa para Sembadra menika sampun pinengku garwa menapa dereng. Menapa para Sembadra menika sampun ngrebini menapa dereng. Nadyan tetep ngrebini Sabta Candra badhe kula boyong wonten negaring Plongkowati. Piye? Muni piye kowe mau? Muni piye kowe? Badhe kula boyong wonten negaring Plongkowati. Tetep arep boyong ning Plongkowati. Kasinggan mekaten. Yen ngono kowe pasrah kahanan iki marang Baladewa. Tegesipun pasrah kawontenan niku menawa Raden Prabu Baladewa tegesipun Janaka ora iso menehi wangsulan. Mula aku sing menehi wangsulan karo kowe. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe iso kadhetening Baladewa? Boyongan para Sembadra. Lho. Tegesipun panjenengan ngawontenaken sayembara perang. Sinten ingkang saged nguli kadhetening Prabu Baladewa menang boyong para Sembadra. Nek pancen kowe kuat nglangkai bathange Baladewa, boyongan ati wadon. Wah, dal karepe iki. Malah tak jarak perkara iki. Gandeng wis cetha wong-wong Madukara ngukui lan para Sembadra dina iki tak gawe ribut kasatian Madukara, tak gawe geger kasatian Madukara. Tinimbangane aku bali mati dipateni Ratu Gustiku, luwung mati ning kasatian Madukara. Kelakon penjangkaku. Yen bisa mboyong para Sembadra ora kelakon ya tetep bakal tekaning pati ning kasatian Madukara. Cangkeme! Menungso atanan Baladewa mbok jarak ayo iki nata Mandura Prabu Baladewa ora nglakon mati dening aku diajak apa wae. Koko Prabu Mandura kados mekaten. Kowe ora pangling karo watak wantuning kadang wing Mandura to Yayi, wis ora usah dadak bingung. Ya mung perkara iki mau dadak mbok aturake marang Koko Prabu Mandura. Mesine Arjuna ora usah dadak ngaturake isi ning nawala marang Koko Prabu Mandura. Nanging gandeng wis kebacut, mula ya wis iki mengko kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Setyaki. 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 Gumun lah. Dimas wonten dawuh. Ora ta ya. Wong wis bar semaur kok isih ngono lho. Mriku mangke wonten proskawanan belok kiri. Belok kiri ngopo? Kula sampun apal papanipun, sampun kuwatos. Mangke bis mboten saged dumugi lokasi. Kok kaya Parjo kowe iki? Mbedheki nggon wong ora donge kok mbedheki nggon. Jaman rampung. Sanes sing ngriyen to? Dudu. Oh, kula kene ning ngriyen. Setyaki wonten timbalan metu njaba Koko Prabu kae prenggakno si Adi ngundurake Jayalengkara. Mengko yen Jayalengkara mbondo kalani pasrahno marang Koko Prabu, nanging wigati aja nganti Koko Prabu tumuli mulasara kelawan Jayalengkara. Lho ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Haryo Setyaki. Nun Koko Prabu.
Paduka Prabu. Dimas kadangipun Kakang piye? Samangke nadyan wonten kawontenanipun Jaya Lengkara ingkang bubudhek kawontenan kasatyan Madukara. Nanging pangraos kula tetep anggen kula ngrantu dhateng rawuhipun Kakang Mas Jodipati. Arjuna, kula wonten paring adhawuh. 1 pesthi, 2 jodho, 3 tibaning wahyu kuwi ana ing panguwasaning Dat Kang Murwing Dat. Wis to. Mbok menawa pancen iki pinesti kudu mengkono lakoning Si Sembadra. Sarta panjaluke Sembadra mau merga metu saka pamothaing Si Jabang Bayi ateges sambunging jejabang kang mapan ana ing guwa garba mau mung siji ya kuwi kalawan sing ngakarya jagat lan ibune ingkang ngandhut Jabang Bayi. Muga-muga keparenging Jabang Bayi mau sarta kekarepaning Si Jabang ingkang kinandhut dening Wara Sembadra kuwi kabeh dadi keparenging ingkang maha suci teges pinesti bakal tetep kasembadan. Kula namung badhe angemut-emut dhateng pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, Disranta Sawetara sinambi nyingkirake Prabu Jaya Lengkara, mbok menawa sakwise kasatyan Madukara katon padhang sarta tentrem, Werkudara tumuli bali marang negara ing Ngamarta ya ing kasatyan Jodipati netepi karan kewajibane. Kasinggihan mekaten malah langkung mrayogi monggo kula kanthi manjing saklebeting kasatriyan. Mugi Paduka pareng mrenahaken dhateng raosipun Wara Sembadra. Dimas Arjuna ya Koko Prabu Ngamarta. Nyai Arjuna kepiye? Monggo kula kanthi manjing saklebeting kasatriyan. Kula aturi nglipur dhateng manahipun inggih menika ingkang rayipun Wara Sembadra. Nyai kadangipun Kakang mung tansah mituhu kelawan apa kang dadi aturing siadi. Monggo Koko Prabu dinten sak mangke kula aturi sarengan kelawan ingkang rayi manjing telenging kasatriyan. Sampun boten wonten atur ingkang badhe kula unjukaken ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Purna gatining pananggilan madyaning pendhapi kasatyan Madukara nalika semanten jeluk saking dampar kasatyan Madukara Sang Arjuna sarimbit yayah dewaning asmara ingkang nedheng Hunyang Madyapada kadhiraken tindaking nata ing Amarta Prabu Puntadewa miwah nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kaya tindaking Sang Hyang Bathara Darma sesarengan Sang Hyang Bathara Wisnu katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Sati